Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali radhiyallahu an. Wa kana lan ono sapa Ibnu Mas'ud, sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, radhiyallahu an. Yaqulu, dawuh sapa Ibnu Mas'ud, husnul hadyi utawi baguse pituduh fi akhiri zaman ing dalem akhiri zaman iku khairun luwe bagus min kasirin tinimbang saking akeh minal amali saking amal. Sahabat Ibnu Mas'ud Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an berpendapat bahwa petunjuk yang bagus, pituduh yang bagus di akhir zaman seperti ini itu adalah lebih bagus daripada amal yang banyak. Waqala, ini kalau dimaknai begini. Orang-orang sekarang kalau beramal itu seringkali melupakan amal batin yang namanya ikhlas, yang namanya khusyuk, yang namanya tadarru, yang namanya tawadhu, itu pada lupa. Sehingga amal-amal yang dikerjakan oleh orang-orang zaman sekarang niku radi kotong atau tidak banyak isinya. Sehingga saat seperti itu orang-orang akhir zaman itu lebih baik dikasih pituduh atau dikasih petunjuk-petunjuk yang mengarah ke sana daripada ngegetke amal sing akeh dalam pengertian amal yang zahir. Waqala lan dawuh sapa Ibnu Mas'ud. Antum utawi sira kabeh fi zamani khair. Fi zamanin iku fi zamanin tetep ing dalem mangsa khairukum utawi luwih bagus-baguse sira kabeh fihi ing dalem mangsa ing dalem zaman iku al-musari'u wong kang rerikatan atau cepat-cepat fil umuri ing dalem perkara bagus. Masayati lan bakal teka mburi ba'dakum ing dalem sakwuse sira kabeh zamanun apa zaman yakunu kang ana apa zaman yakunu kang ana apa khairuhum bagus-baguse kaum fihi ing dalem zaman al mutasabbati wong kang ati-ati al mutawakkifi kang mandeg likasroti syubhati marang akeh likasroti syubhati krana akeh perkara kang samar. Jadi sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu an itu berkata bahwa kalian itu berarti tabi'in mungkin yang beliau kan sahabat kecil. Nah, yang didhawuhi itu mungkin itu adalah tabi'in. Pada zaman tabi'in itu masih banyak orang-orang yang mengerjakan amal itu pokoknya cepat-cepat amal itu ya cepat dikerjake, ora diangen-angen tok kan gitu. Tetapi kalian akan menemukan zaman di mana zaman itu bagusnya orang itu ngati-ngati dan bahkan berhenti untuk karena banyaknya barang-barang yang syubhat. Waqat sodako lan teman-teman bener sapa Ibnu Mas'ud. Niki dawuhipun Imam Ghazali. Waqat sodako lan teman-teman bener sapa Ibnu Mas'ud. Faman lam yatawaqqaf mongko utawi sapane wong lamun iku ora mandeg fi hadas mandeg ngawasi fi hadas zaman ing dalem iki zaman wa waqafa lan anut grubyuk sapa man anut grubyuk niku melu ngaji apik to anut grubyuk nggih apik tapi nggih harus
hati. Anut grubyuk napa malih sing niku mboten enten dasar keapiane tapi dianggap apik. Nuwun sewu nggih. Jenengan kalau ditanya, ngaji sing apik kok akeh guyone ora to? Akeh to? Menarik kan ngoten. Tapi nek dibilang kemudian ngaji yang lebih bagus lagi niku kan sing serius. Nggih toh? Mboten sing akeh guyone. Tapi karena orangnya zaman sekarang niku nek mboten enten guyone mboten gelem budal ngaji. Nah, itu diantaranya maka kita harus berpikir, anut grubyuk iku ya ora usah kosong-kosongan kaya bantal dikono ndi-ndi muanut gitu mboten. Tapi kita harus berpikir, ya kono anut grubyuk, aku yo anut grubyuk awake tapi atine tak pikirke. Gitu. Melu selawatan nanti, melu. Tapi dipikirkan, ikhlasnya dijaga, kondisi hati untuk terus berhubungan, berkomunikasi dalam pengertian zikir kepada Allah harus dijaga. Wa waqafa lan anut grubyuk sapa man al jamahira ing akeh-akeh masyarakat fima ing dalam barang hum utawi kang utawi masyarakat alaihi ing atase ma wa khada lan ngrembug sapa man fima ing dalam barang khodu kang ngrembug sapa jamahir fihi ing dalam halaka mongko rusak sapa man kama halaku kaya rusake sapa jamahir. Oke, dikhawatirkan kalau kita hanya anut grubyuk itu, maka kita bisa rusak dengan tanpa terasa karena banyak temannya, dikira benar-benar saja. Maka standar yang paling bagus itu adalah kita itu harus teliti, harus ngaji, sehingga anut grubyuk kita masih bisa berpikir manakah yang bagus, mana yang belum. Ngaji zaman sekarang itu kayaknya lebih mutlak, namanya benar. Seperti kata Ibnu Mas'ud tadi, pituduh atau petunjuk kebenaran, kebaikan yang mendalam itu pada hari-hari ini lebih baik dari banyaknya amal. Agar apa? Agar diantaranya kita itu bisa membuat satu patokan kebenaran. Wa qala lan dawuh sapa Hudzaifatu sahabat Hudzaifah radhiyallahu an. Ajabu min hadza iku luweh gawok-gawoke min hadza saking iki kaul yang lebih bagus lagi yang lebih menakjubkan lagi daripada kaul ini anna ma'rufakum utawi setuhune pira-pira kebagusan nira al yauma ing dalem iki dina iku mungkaru zamanin mungkar-mungkare zaman. Yang lebih mengagumkan daripada perkataan ini adalah sesungguhnya kebagusan kalian di hari ini itu adalah mungkarnya zaman yang akan datang. Kayak gitu. Banyak toh, okay? Banyak. Salah satu contoh nanti disebutkan, tapi mumpung lagi ingat saya teruskan. Orang dulu niku mau ngasih permadani yang empuk di masjid. Sekarang kan empuk-empuk tuh. Termasuk Masjid Nabawi ini empuk-empuk. Masjidil Haram niku nggih berapa bagian empuk-empuk. Niku nek wong dhisik mboten. Senenge malah nggih ya cara empuk-empuk lah. Malah semakin tipis semakin baik untuk semakin dekat kepada
tanah, maunya begitu. Nah, terus pripun? Nggih, niki kan lagi-lagi nek mboten Al-Qur'an yang dawuh niku mboten mutlak. Nggih. Kalau bukan Al-Qur'an niku mboten mutlak sesuai dengan konteksnya. Jadi kalau umpamanya nggih, nek ora dikai karpet atau permadani gitu ya masuk angin ya, umpamanya begitu. Nah itu kan disesuaikan dengan konteksnya, keadaan. Malah ada yang begini, ada orang itu kalau pakai baju, sebagus apapun, dia akan pakai di dalamnya yang nggak kelihatan orang, itu yang sobek-sobek. Kenapa? Untuk mengingatkan dirinya bahwa dirinya itu adalah orang yang harus tetap rendah hati karena masih pakai baju sobek-sobek. Karena baju bagus pun kadang menyebabkan orang kungnya metu mereknya. Wah kayak itu mereknya 5 jutaan nih. Ngeliriki koncone 150. Ah 75. Oh 40.000. Nah niku. Maka itu mengingat ada orang, itu kan bukan mutlak, setiap orang berbeda caranya untuk mengendalikan dirinya masing-masing. Maka tidak usah, wah kowe klambine kapiken, kowe klambine keeleken. Mboten usah, karena orang punya cara untuk mengendalikan dirinya masing-masing. Waqat madha. Waqat madha napa maso nih? Oh, waqat madha benar. Waqat madha kang temen-temen wis keliwat, wis keliwat. Eh, wa anna mungkarakum lan seduhune mungkar-mungkar nira kabeh al yauma ing dalem iki dina iku ma'rufun laku bak iku ma'rufu zamanin laku bagus mangsa. Kot ata kang temen-temen wis tumeka apa zaman. Wa innakum lan seduhune sira kabeh iku la tazaluna ora padha gingsir sira kabeh bi khairi ma kelawan tetep kelawan baguse barang araftum selagi padha weruh sapa sira kabeh al haqqo ing hak wa kana lan ana sapa al alimu wong kang alim fikum ing dalam sira kabeh iku ghairu mustakhaffin ora di emprehake bihi sapa alim walakot sedako lan temen-temen bener apa kaul fa inna aksara ma'rufat setune luwe akeh-akeh pira-pira kebagusan hadhil aksor ing dalem iki pira-pira mangsa iku mungkaratun pira-pira perkara kang mungkar fi asri sahabah ing dalem mangsane sahabat. Ini diulang lagi karena sesungguhnya perkara yang bagus di masa ini, masanya Imam Ghazali sekitar 1100-an 100 Masehi itu mungkaratun mungkar fi asri sahabat di zaman sahabat radhiyallahu anhum mudah-mudahan Allah meridhoi para sahabat. Id min gharari ma'rufati krana iku tetep setengah saking pambujuke pira-pira kebagusan fi zamanina ing dalam zaman ingsun. Tazinul masajidi utawi mas-mase pira-pira masjid. Imam Ghazali loh niki. Imam Ghazali mawon mboten tak seneng niki dengan dihiasnya masjid-masjid itu. Watanji duha lan oleh ambagusi masjid. Oh, masjid diapi-api ora oleh. Saiki api-api arek masjid. Bukan ora oleh nggih. Niku mboten seneng, mboten seneng niku nggih. Imam Ghazali mboten remen. Iki urusane sanes halal, haram, makruh. Niki urusane ati. Nek urusane ati, nggih, berarti diapiki kantuk mboten? Oleh. Nah, nek mboten diapiki, janjane sampean niku pinang masjid nyapa e? Ndelok api apa arep sembayang? Ngoten jawabane tutuke. Wa infaqul amwalil azimah
lan oleh nggunakake pira-pira arta al-azima kang gedhe widako iki imaratiha ing dalem lembut-lembute pembangunan masjid. Jadi para sahabat itu tidak terlalu berpikir tentang masjid yang bagus, apalagi kok kemudian menggunakan dana yang besar untuk untuk menghiasi masjid secara detail. Padahal sakniki nggih penting niku bagus. Kok saking pentingnya mawon tulisan Asmaul Husna yang di Masjid Syekh Zayed yang asli di Abu Dhabi niku saking mas beneran niku, Pak. Sampun teng Syekh Zayed Solo. Sampun. Nah, niku kan di imaman niku, pinggir imam niku kan enten tulisan Asmaul Husna. Asmaul Husna. Nah, niku kan kadose kuningan napa kuning napa putih? Kuning. Nah, mas tenan apa ora niku? Tetapi nggih niku kan skalanya berapa persennya dari yang asli di sana. Nah, kalau yang asli di sana itu gede, ya gede ya masih mestine ya akeh. Nah, niki nek Imam Ghazali mboten remen ngoten niku. Nggih, wis. Wah, berarti kok iso cocok ya berarti. Pancen ora ono duwite. Ora ini bagus-bagus ya, wis penting iso digongkon ngono. Saiki duwe kon sing apik ora ono sing ngeboti, apa ngenggoni. Watan ciduha nggih. Wa farasil basoti. Lan anggelar pira-pira lemek ar-rafi'ati kang bagus-bagus nggih permadani tadi. Fiha ing dalem masjid. Walakot lan nyekti teman-teman ono apa kelakuan. Walakot tekana lan nyekti teman-teman ono apa kelakuan. Yu'addu iku diwilang-wilang apa farasu anggelar lemek. Walakot kana lan ono apa kelakuan iku yu'addu den wilang-wilang apa farasul bawari anggelar pira-pira kloso atau permadani fil masjid ing dalam masjid diwilang-wilang bid'atan ing bid'ah. Waduh, wah bid'ah kabeh iki masjid. Menurut niki nggih. Wakilalan dan ucapake apa innahu setune farsul bawari lemek tadi itu min muhdasatil hajjaji setengah saking model anyare Raja Hijaz. Dianggap karena niru Raja Hijaz. Pakot kana mongko teman-teman ono apa? Ono sapa al awwaluna wong kang dingin-dingin kabeh atau orang-orang yang salaf. Kolama iku arang banget yaj'aluna padha andadekake sapa al awwaluna bainahum ing dalem antarane al awwalun wa bainat turabi lan antarane lebu. Dadi akan hajizan ing aling-aling. Seperti saya jelaskan tadi. Jadi kalau orang-orang dulu itu senengnya malah kalau di tanah itu malah seneng. Ya, monggo di antara yang bisa kita simpulkan dari hal ini itu adalah orang-orang salaf itu menikmati kalau pas sujud itu tidak ada aling-alingnya karena dia ingin menikmati dirinya, kemuliaannya itu adalah tidak lebih tinggi daripada tanah itu sendiri karena wajahnya ditaruh di tanah dalam rangka untuk mendidik jiwanya. Ben boten ben boten merasa tinggi. Wakadzalika lan kaya mengkono-mengkono amrul masajid. Janjane karpet-karpet itu kan pernah hilang pada waktu
Kemarin, Covid nggih, janjane kula nggih luwih seneng ngoten, tapi nggawa sajadah dhewe, tapi mboten napa-napa. Menurut Ihya Ulumuddin, menggelar permadani, menggelar karpet di dalam masjid itu adalah bid'ah. Oke, dengan saya jelaskan tadi nggih. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono amrul masajid al istighalu utawi ketungkul bidako ikil jadali kelawan piro-piro lembute ilmu jidal atau ilmu perdebatan. Nah, saiki malah dadi acara TV kan gitu kan. Masalahe nopo, Pak? Nek mboten enten jidal-jidal seperti itu, yang terjadi kemungkinan adalah dunia niki mboten rame. Nek dunya niki mboten rame, maka mboten enten duwite. Lah sementara wong padha butuh duit, ngoten. Wal munadharati lan adu padu. Kalau jadal itu perdebatan, wal munadharah itu adu padu. Adu padu niku nggih adu pandangan. Min ajalli ulum saking saking luwe agung-agunge pira-pira ilmune ahli zaman, ahline zaman. Wayas umuna lan podo. Intinya nggih Bapak, kalau orang dulu niku bagaimana mengabdi kepada Allah sebaik-baiknya. Tidak usah didiskusikan secara daki-daki. Mengapa kok seperti itu? Orang niku sing kalau ibadah tenan sungguh-sungguh dandani ilmune teko dhewe. Kayak jenengan muni ilmu ladu nih. Janjane ngoten, ilmune teko. Jadi paham. Pahamnya itu karena ilmu laduni. Lah nek saiki gopoh golek ilmu ladunine, buru-buru mencari ilmu laduni, lupa untuk beribadah bersungguh-sungguh sebaik-baiknya takwa kepada Allah. Sehingga dapatnya ilmu laduni-ladunian ngoten. Nah, krana ilmu ladun-ladunian juga enggak dapat, akhirnya debat wae, engko kan oleh ilmu, munadharah engko kan oleh nek mboten salah kaya ngoten niku. Atau kalau dibilang begini, ini salah satu sisinya. Sisi yang lain ada pendapat yang lain monggo. Wayas umuna lan padha nyono sapa ahli zaman. Annahu ing setune istighol sibuk dengan perdebatan dan munadharah itu min a'dhamil kurubat iku setengah saking luwih agung-agunge pira-pira peparek marang Gusti Allah. Ada orang yang berpendapat bahwa berdebat ilmu, munadharah ilmu itu adalah alat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Memang ada dasarnya seperti begini. Imam Syafi'i radhiyallahu an itu kan pernah ditemui oleh seseorang, katanya beliau itu sholat subuh tidak wudu. Sholat subuh itu tidak wudu. Menurut orang yang lihat. Setelah ditabayuni, ternyata Imam Syafi'i itu sehabis Isya niku mutolaah nulis kitab tidak najis tidak hadas, tidak batal sampai subuh. Waktu ditanya gitu, kok nggak sholat malam bareng? Imam Syafi'i jawab, ilmu itu lebih baik daripada sholat malam. Itu kan dasar. Nah, dasar orang yang berdebat sampai esok gitu. Nah, tetapi koyo Imam Syafi'i ora ngoten lho. Kok sampai umpamane perdebatan-perdebatan itu sampai melupakan pada pada ibadah. Wakot kana lan teman-teman ono apa istighol iku minal mungkarot setengah saking pira-pira perkara kang mungkar.
Nggih. Jadi begini, sekali lagi niki mboten mutlak karena di dalam Al-Qur'an itu ada ud'u ila sabili rabbika bil hikmah nggih, leres. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Wajadilhum niku kan berdebat. Loh kok bertentangan? Ini ku wau mboten mutlak niki mirsani keadaan orang-orang saat itu kalau berdebat hanya untuk memperoleh nama, yang nama itu kemudian bisa dijual kepada pemerintah saat itu, kemudian dia diangkat dia jadi hakim. Tujuannya ngoten. Nah, nggih niku lho, wong nika salat mlebu neraka. Enten dasare to. Nek mung titik kan salah to. Padahal di dalam Al-Qur'an ada, fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Ya, kayak niku. Maksudnya pembahasan ini itu kayak itu. Jadi ada konteks-konteks yang ada di sini harus dibaca dari atas tadi biar tidak lupa. Kalau nanti kemudian terjadi seperti ini, wah Imam Ghazali ini salah lagi. Lah kok salah piye? Lah wong berdebat kok dianggap mungkar, padahal di dalam Al-Qur'an juga diperbolehkan bahkan diperintahkan wajadilhum billati hiya ahsan. Memang harus lengkap. Tapi jenengan mboten salah paham ta niki? Mboten insyaallah. Wa min dzalika lan iku tetep setengah saking mengkono-mengkono gho ghororil mungkarat dari kemungkaran termasuk dari kemungkaran itu adalah al-talhinu fil Qur'an. At-talhinu gawe pelatan fil Qur'an ing dalem Qur'an. Pelatan niku lagu-lagu niku lho, Pak. Lagu-lagu. Lah ini kabeh MTQ dadi mungkar. Wal adhani lan adzan, adzan yang digaya-gaya. Niki lagi-lagi ya saya peringatkan ampun salah paham. Wa min dzalika lan iku tetep saking mengkono-mengkono ghararil ma'rufat. Kebagusan yang membujuk. Iku ata'assufu utawi ngliwati batas fin nadzafati ing dalem bebersih. Oh, ngliwati batas ing dalem bebersih. Lewati batas lho ya. Fin nadzafati wal waswasatu lan waswas fit thaharati ing dalem sesuci. Jadi kalau seseorang itu melewati batas bebersih niku malah termasuk ghororil ma'rufat. Koyok-koyok apik tetapi sebetulnya itu adalah tidak bagus. Gluntrunge ngeten. Poso niku sae to. Ada nggak puasa yang melewati batas? Salat bagus, salat yang melewati batas bagus. Sedekah bagus, yang melewati batas bagus. Yang melewati batas tidak bagus. Oke. Bebersih an-nadzafah itu tadi bagus, tapi yang melewati batas itu tidak bagus. Bebersih yang melewati batas ini kayak apa, Pak? Tersibukkan untuk membersihkan. Contoh nih, contoh niki nuwun sewu bagi yang bayangan saya yang muncul itu adalah wong duwe motor dipaes-paes oleh ngresiki sampai ora eling Gusti Allah. Gampangane karena fokus ngresiki motor. Sing di watu ijo lah. Ngerti watu ijo? Tahu nggih? Watu
Gak ngerti mesti. Iki wong lurus iki. Gak ngerti watu ijo. Watu ijo iku nek gawe ngelap kae, motore dadi kinclong keling-keling. Ampun kit nek iki biyen nek jaman dhisik watu ijo ngoten. Aku biyen ya pernah duwe CB Mas saya. Masalahnya punya motor CB itu loh saya dulu. Di tangan saya turun mesin. Kalau saya datang, waktu itu kan saya marbot toh. Kalau saya datang ke masjid itu, wong sak RT krungu kabeh. CB ku itu mesinnya kan gak normal. Dari suarane wong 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 wong. Lah nek suarane Harley enak lah iki. Wa taqdirul asbabil ba'idati. Lan ngira-ngirakake pira-pira sebab kang adoh bin najasati ing dalem najasati siapi najisi dodot ma'a tasahuli ing dalem sertane anggampangake fi hillil at'imati ing dalem halale panganan wa tahrimiha lan harame at'imah ila nadhairi tumeka marang sepadane mengkono-mengkono tasahul. Walakot sodako Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Dan sungguh benarlah Ibnu Mas'ud radhiyallahu an haitsu qala. Jadi gini, niki ada penjelasan yang lebih memahamkan kita. Kita itu sibuk untuk berlebihan dalam membersihkan sesuatu, lalu sibuk was-was dengan wudhu kita gitu. Tetapi juga sibuk untuk mencari sebab najisnya baju itu. Najis rak ya. Pokoknya bola balik ganti kelambi, umpamanya begitu. Tetapi ma'am tasahuli fi khilil at'imah beserta menggampangkan di dalam memikirkan halal atau haramnya makanan kita. Ya, masalah makanan halal haram ora penting. Gampang ini kan menganggap tidak penting halal haram. Sing penting itu diapi-api bajune, diapi-api barangnya, ya Pak. Didelok wong. Kan gitu. Ujungnya sampai segitu ternyata kalau saya simpulkan ngoten. Walakot sodako dan teman-teman bener sapa Ibnu Mas'ud sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Hai sukolah krono dawuh sapa Ibnu Mas'ud antum utawi sira kabeh ala yauma ing dalam iki dina fi zamanin iku tetep ing dalam mangsa al hawa kang utawi kekarepane nafsu fihi ing dalam zaman iku tabiun manut lil ilmi marang ilmu. Sahabat Ibnu Mas'ud niku dawuh bahwasannya zaman yang sekarang ini itu ilmu mengikuti hawa nafsu. Kalau dulu, zaman dulu, zamannya para sahabat, para tabi'in, zaman Rasulullah, nafsu mengikuti ilmu. Paham nggih? Nek ilmune niku bilang ikhlaso, kok pingin riak, oh ilmune kudu ikhlas ya. Berarti riake dikendalikan sesuai dengan ilmu ikhlas. Nek zaman saiki kebalikannya, ilmu yang mengikuti hawa nafsu. Maka banyak orang membuat dalih, bukan dalil nggih, membuat dalih pembenaran atas nafsu-nafsunya ngoten. Oh enggak, ini kan syiar, dakwah. Jadi itu kita perlu memperbagus kan gitu. Itu tenanan oper. Kita lanjut. Kalau tadi mikir ngaji ikhya nih, abot ternyata. Abote itu bukan ngaji nih. Ngaji nih ya wis abot nggih. Tapi lu abot malih ngelah. Wakot kana nggih kita. Wakot kana Ahmad bin Hambal nggih. Kita lanjutkan wakot kana lan teman-teman ono sapa Ahmad bin Hambal
Imam Ahmad bin Hambal. Iku yaqulu dawuh sapa Imam Ahmad bin Hambal. Tarakul ilma taraku ninggalake sapa sira kabeh al ilma ing ilmu. Wa kebalu lan padha amadepa sapa sira kabeh alal goro ibi ing atase. Oh, ngapunten niki sanes fi'il amr. Taraku ninggalake ninggalake sapa muslimun al ilma ing ilmu wa kebalu lan padha madhep sapa muslimun alal goro ibi ing atase ilmu kang aneh-aneh ma aqallal ilma ma utawi apa iku andadekake sethithik apa ma al ilma ing ilmu fihim ing dalem muslimun. Wallahu utawi Allah al musta'an iku zat kang den suwini pitulung. Imam bin Imam Ahmad bin Hambal niku berkata bahwa kaum muslimin pada saat ini itu pada meninggalkan ilmu. Mereka lebih tertarik dengan membahas yang aneh-aneh. Yang aneh-aneh ini kenapa? Karena itu dianggap lebih menarik. Lebih menarik siapa? Lebih menarik dirinya maupun pendengarnya. Padahal yang penting itu sebetulnya ilmu. Lebih ilmunya dipahami, didalami, diamalkan. Bukan yang aneh-aneh itu. Karena yang aneh-aneh itu biasanya memang tujuannya adalah untuk menarik hati orang. Bukan karena lillahi ta'ala. Wa qala lan dawuh sapa Malik bin Anas rahimahullahu taala anhu. Dan dawuh sapa Imam Malik bin Anas. Lam takun ora ana sapa menungso. Ora ana fima ing dalem barang madha kang wis kelewat apa ma aluna iku padha takon sapa nas an hadhil umur saking iki pira-pira perkara kama koyok yen to alu takon sapa annas ala yauma ing dalem iki dina. Walam yakun lan ora ana sapa al ulama iku yakuluna pada yang ngucap sapa ulama haramun iku haram wala halalun lan ora ngucap halal. Walakin tetapi walakin ada raktu tetapi nemu sapa ingsun ing ulama nemu yakuluna padha ngomong padha ngucap sapa ulama mustahabun iku den sunatake wa makruhun lan den makruhake wa maknahu utawi maknane qaul Anas bin Malik annahum iku setuhune ulama lenas tadi yang dari awal kanu iku ono sapa ulama yang duruna iku padha ningali sapa ulama fidako ikil karoha ing dalam pira-pira lembut-lembute karoha wal istihbabi lan kesunatan fa ammal haramu mengko anapun utawi perkara haram fakana mengko iku ono apa fakhsyuhu olone haram iku zahiran pertelo. Jadi Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu itu juga berpendapat hampir sama dengan pendapatnya Imam Ahmad bin Hambal tadi. Samaannya bahwasannya manusia sekarang bahkan para ulamanya niku nek ngomong boten jelas. Karena apa? Boten jelasnya itu karena mempertimbangkan kepentingan-kepentingan hawa nafsunya. Nek halal itu kan jelas. Haram itu kan jelas. Nek sakniki iki sunah, iki makruh. Nah, iku mulai boten jelas niku bahasane ngoten lho. Di dalam hal-hal yang memang sebetulnya ada kepentingan-kepentingan hawa nafsu di situ.
Ampun salah paham nggih. Oh nyatane imam-imam itu kan berijtihad halal haram gitu. Tapi banyak manusia niku ingin melepir gitu loh, Pak. Iki salah, tapi ben ketok bener piye? Kan ngoten. Kata to sing ngoten niku nggih. Kata mboten? Hmm. Ya karena ingin memperturutkan hawa nafsu tapi tetap selamat janjane ngoten. Memperturutkan hawa nafsu tapi pingin wa kana lan ono sapa Hisham bin Urwah. Hisham bin Urwah. Yaqulu dawuh sapa Hisham bin Urwah. La tasalu aja takon sira kabeh hum ing ulama al yauma ing dalem iki dina. Amma saking barang ahdasu kang gawe bid'ah sapa ulama hu ing ma bi anfusihim kelawan awak dhewe ne ulama. Fa innahum mongko krana setuhune ulama udunya qad a'addu iku temen-temen cawis-cawis sapa ulama ad-dunya lahu marang ma cawis-cawis jawaban ing jawaban walakin salu tetapi takono sira kabeh hum ing ulama ad-dunya anis sunnah saking sunnah fa innahum mongko setuhune ulama ad-dunya la ya'rifu iku ora padha weruh sapa ulama ad-dunya walakin wakana wakana lan ono sapa Abu Sulaiman Ad-Darani. Oh niku wau titik. Jadi Hisham bin Urwah niku berpendapat bahwasanya ulama-ulama zaman sekarang itu nggak bisa ditanya eh, tentang jawaban natus alu al yauma amma hadasu. Jangan bertanya tentang hal-hal yang mereka membuat bid'ah. Tetapi bertanyalah tentang sunnah. Mereka sebetulnya para ulama udunya itu tidak tahu tentang sunnah. Sunnah. Jadi sunnah sana hukum nggih. Iki sunnah Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam atau tindak lampahipun Rasulullah. Iki kita belok sedikit. Di Indonesia Wali Songo. Wali Songo niku disebut Sunan. Sunan Kali Jogo, Sunan Giri, Sunan Apel. Napa hubungannya sama sunnah? Yo. Sunnah jamaknya sunan. Artinya orang yang disebut sunan itu adalah orang-orang yang sudah melakukan sunnahipun Rasulullah, tindak lampah atau akhlaknya Rasulullah. Maka disebut sunan. Niku ora sebutan niku mboten gampang-gampang niku. Makane wong nek pun nglikuti Rasulullah juga disebut wali Allah. Ngoten niku rentetan. Makanya kalau di Solo niku Kasunanan Surakarta. Pecahannya dulu kan pecah toh. Dulu kan satu, pecah jadi Jogja sama Solo. Yang Solo Kasunanan, yang Jogja Kasultanan. Luar biasa toh. Kerajaan sebelum negara Republik Indonesia ini berdiri, kita itu sudah punya kasunanan yang asal katanya sun. Sultan yang asal katanya sultan. Kurang Islam piye jadi wong Jawa iki. Islam banget tuh. Apa wong Jawa-Jawa kae nang mosok nang kasunanan nang kasultanan kok pakai kemben. Sampeyan ora ngerti ya. Fikih loh niki kalau yang saya bicarakan. Fikih kalau amat itu budak wanita. Nggih ta? Budak wanita niku aurate pundi sampai pundi? Nek fikih. Lah hukumnya orang-orang dalam keraton niku sinten nek mboten amat?
Karena kita memandang mereka sudah pakai ilmu modern yang nggak ada amat, nggak ada budak. Ya jelas kalau mereka itu bukan amat, bukan budak, auratnya berbeda. Kita niki fikir loh, nggih. Kok salah? Salah paham maksudnya. Karena kan di UIN pun populer Rin. Ada toh di UIN pun populer nih kok. Masalah ini. Wa kana lan ono sapa Sulaiman Ad-Darani rahimahullah. Yaqulu dawuh sapa Sulaiman Ad-Darani. La yambagi ora sayukjo liman enggak pantes. Liman marang wong ulhima kang den weruhake atau diilhami sayan ing suwi-wiji minal khairi kang tetep saking kebagusan. Ayyamala yento beramal sapa man bihi kelawan sai hatta yasma'a hingga krungu sapa man bihi kelawan sai bil asari ing dalam hadis. Ayahmadu mongko muji sapa man Allah ing Allah taala maha luhur Allah. Idza wafaqa krana nyocoki apa fil asar nyocoki ing perkara fi nafsihi kang tetep ing dalam awak dhewe ne ma. Ini penting. Ini berkali-kali sebetulnya saya ungkap tapi dengan bahasa yang lain. Bahwasannya kalau orang niku menerima ilham, maka hendaknya orang ini ya kalau memang benar dilakoni dhewe tidak usah diumum-umum. Krono Al-Qur'an pun cukup ngoten lho. Biasanya kalau ilham niku benar berarti memperjelas atau menginformasikan bagaimana cara mengamalkan Al-Qur'an itu. Nah, niki Abu Sulaiman Ad-Darani memperingatkan kalau kamu mempunyai ilham kebaikan pun, maka hendaknya engkau mencari kecocokannya dulu dengan hadis. Nek cocok dengan hadis baru dilakukan. Jangan dilakukan dulu baru cari dalilnya. Ini menunjukkan bahwasannya bagaimanapun kita itu patokannya di Al-Quran, hadis, ijma, qiyas dan lain-lain itu adalah dalam rangka agar kita terhindar dari tipuan-tipuan para jenderal-jenderal setan itu. Karena setan-setan yang jenderal itu kalau bujuki wong pasti lebih halus, lebih pandai. Ya, kan sering diungkap bahwasannya nek wong niku tasik rendah tingkatannya di sisi Allah sing gudo nggih mung prajurit-prajurit. Tapi nek mun pinter sing gudo jenderal-jenderale setan gitu. Nah, di antaranya itu adalah dengan memberikan ilham-ilham tipuan. Bahkan saya dulu pernah bercerita betapa bahwasanya jenderal-jenderalnya jin yang kesetanan. Karena ada jin yang muslim toh, ya. Ada jin yang kesetanan itu membuat surga tiruan yang menipu orang-orang yang berpetualang di dunia spiritual itu masuk ke surga bilang turun-turun bahasanya turun-turun ya sakwise mandek oleh konsentrasi niku kemudian bilang aku wis tekan surga padahal itu baru sampai bujukan surga bujukannya jenderal setan-setan jenderal iblis yang ke setan. Wa innama qala ini ono si siapa kayak jadi teman kita yang sekarang di Semarang itu Aldi asik ya diskusi ini. Siapa pengganti ini orang ono ya? Wa innama qala lan angin pesnitine dawuh
sapa Abu Sulaiman hadza ing iki maqalah di annama krana setuhune barang pada ubdi'ah teman-teman digawe bid'ah minal aroi teman-teman digawe bid'ah apa mah minal aroi bayane pira-pira panemu qad qara'a iku teman-teman andodok apa ma al asma'a ing pengrungu wa alika lan kandil-kandil apa ma bil kulubi ing dalam pira-pira ati wa rubbama yusawwisu lan terkadang ngerusuhi yuwaswisu ngerusuhi apa ma sofa al qalbi ing beninge ati fatakhayyalu mongko nyekro-nyekro nyengkro-nyengkro maka berhayal sapa wong bisa babi sebab reko regete ati bisa babi sebab reko doyone ati al batila ing perkara kang batil hakon ing hak faya hatatu mongko ngati-ngati sapa wong fihi ing dalem min syai'un syai'un minal khair bil istidhari kelawan amri jelas bisyahadatil asari kelawan bukti piro-piro hadis. Nah, ya itu tadi jangan ilham pendapat atau panemu al-aro itu penemu itu kadang-kadang menggoda hati kita. Nah, godaan ke hati itu akhirnya meregeti, mengkotori hati kita. Maka hendaknya seseorang itu membersihkannya dengan mengkonfirmasikannya dengan asar atau dengan hadis. Kalau saya dulu pernah bilang, jenengan niku diskusi sama siapapun, waktu itu ada orang yang sering diskusi dengan non-muslim, ya ingat ya, malam Selasa kalau itu. Diskusi rono ini, ono semedi, ono taiji, ono Hindu, Buddha, dan lain-lain. Ya, kita itu biar nggak bingung, cross check-kanlah apa yang kita temu dari banyak pendapat itu dengan Al-Quran. Kalau dari ke Al-Quran masih terasa sulit ke hadis. Kalau dari hadis masih terasa sulit ke kitab-kitab yang muktabar. Karena kitab-kitab yang sesat pun itu jauh bahasa Arab juga ada gitu loh. Nah kita lah ada yang kayak kita lah ada artikel yang menyesatkan itu kan bahasa Indonesia bagi kita lah ya dulu itu ya kitab-kitab ya yang menyesatkan juga bahasa Arab. Nah, yang muktabar itu kita ketahui dari mana? Bisa kita ketahui dari rekomendasi para ulama, para guru-guru kita. Walihada lan krono arai iki kaul Abu Sulaiman. Akhdasa nganyarake sapa Marwan al mimbaro ing mimbar fi sholatil id ing dalam sholat riyaya indal musalla ing dalam sandingi panggonane sholat koma mongko jumeneng ilaihi marang Marwan sapa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu an. Nek mboten salah Abu Sa'id al-Khudri ini masih sahabat nggih. Berarti sahabat pada zamannya Marwan niki khalifah. Faqala mongko dawuh sapa Abu Sa'id ya Marwan, wahai Marwan, mahadhihi iki opo mimbar iki al bid'atu bid'ah. Niki kereng malih niki mimbar mawon bid'ah, tapi niki mimbar di dalam salat Id. Rasulullah kalau salat Id niku kan teng lapangan. Selama ini mboten pernah ngangge mimbar.
zamannya Khalifah Marwan niki salat Id enten mimbare. Ini kereng niki Abu Sa'id Al-Khudri. Iki bid'ah iki. Faqala mongko dawuh sapa Marwan, "Innaha setuhune mimbar iku laisat ora ana apa mimbar bibid'atin kelawan bid'ah. Innaha setuhune mimbar itu khairun kebagusan. Innan nasa setuhune menungso kot kasuru iku teman-teman wis akeh sapa nas. Fa aradtu mongko ngarepake sapa ingsun ayab lugo ing yen to temengko hum ing nas apa asautu swara kan. Karepe kan boten nek enten mimbare tinggi sampailah suara. Niki jawabane Marwan. Faqala mongko dawuh sapa Abu Sa'id Al-Khudri. Diwangsuli kali Abu Sa'id Al-Khudri. Wallahi demi Allah, la ta'tuna ora bisa nekakake sira kabeh bi khairin kelawan perkara luwih bagus mimma saking barang aklamu kang katimbang saking barang kang weruh sapa ingsun ing ma abadan ing dalam selawase. Wa wallahi demi Allah la shallaitu ora salat sapa ingsun waro aka ing dalem burinira al yauma ing dalem iki dina. Sampai wis nek kamu saja nggak bisa berpendapat bahwa ini lebih bagus kan. Aku ora salat dadi makmummu. Wah, nek kok bareng ya bisa itu. Wa innama angkara angin pemestine ngingkari sapa Abu Sa'id zalika ing mengkono-mengkono ma'ah dasa Marwan apa yang diperbuat Marwan alaihi ing atase Marwan. Di anna Rasulullah krana setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tawakkau iku leleyangan sapa Rasulullah fi khutbatil id ing dalam khutbah riyaya. Wal istisqa ilan khutbah istisqa ala kausin ing atase gendewa. Gendewa niku tongkat au aso utawi tongkat la alal mimbar ora ing atase mimbar. Nah, niki galak to. Wafil hadisi nggih ngeten mawon. Niki nek menurut Abu Sa'id Al-Khudri sekarang nek teng salat Id mesti nganggo mimbar to. Sekarang nggih. Mimbare diangkat kok. Bahkan nganggo panggung to. Oke ya. Ya nek menurut Abu Sa'id niku menurut Marwan mboten. Nek jenengan nglakoni nganut mawon Abu nganut Marwan. Sing penting niku niate kok beto. Saya niku membayangkan ngeten to. Pokok dari keberagamaan kita niku syahadat. Nggih. Enten salat niku tiange kan ngoten. Pokok pondasinya tiang salat. Mimbar atau mboten niku kan enten teng ujung mriki sing mungkin niku ranting ya. Ngoten lho. Maka kita harus melihat iki ketemu ora pondasine nek ono ranting atau kalau pohon itu ketemu enggak dengan akar syahadat ini. Nah nek ranting tapi syahadate iku katut penuh lah itu apik. Nek mboten katut syahadate berarti eleh. Lah wong kok Abu Sa'id Al-Khudri sama Marwan. Di zamannya sahabat Abu Bakar niku pun beda loh. Sahabat Umar usul, gitu. Sahabat Abu Bakar, ini banyak sahabat yang meninggal dunia yang hafal Quran. Mari kita bukukan Al-Quran. Ini sahabat Umar usul ngoten. Sahabat Abu Bakar jawab, ora. Kita itu zaman Rasulullah ora ono. Nah, sahabat Umar itu mboten putus asa. Galang kekuatan dengan sahabat Ali. Sahabat Ali, ini kita ke sahabat Abu Bakar untuk usul ini. Akhirnya diusulkan termasuk sahabat Ali yang mengusulkan dan akhirnya diterima.
Akhirnya diangkatlah sekretaris untuk pencatatan itu. Nek mboten salah, Zaid bin Sabit toh, ketua atau ketua tim pembukuan Al-Qur'an. Iku mawon pun beda pendapat, tapi akhirnya bisa diyakinkan. Nah, sing apik ngoten niku. Apik maksudnya musyawarah. Wa fil hadisil masyhur lan iku tetep ing dalem hadis al masyhur kang terkenal. Man ahdasa utawi dawuh. Ada satu dawuh yang terkenal di dalam sebuah hadis. Man utawi sapa wong. Eh ahdasa lamun iku nganak-nganakake anyar sapa man. Fidinina ing dalem agama ingsun. Malaisa malaisa ing barang laisa kang ora ana apa kang ora ana apa ma lahu marang man fahuwa mongko utawi man iku raddun den tolak. Oke. Ini hadis tentang bid'ah itu. Oke, sekali lagi kalau menurut ulama-ulama dan juga menurut logika sehat kita, ya ada bid'ah sayyi'ah, ada bid'ah hasanah. Itu menurut Imam Syafi'i. Oke, dasarnya diantaranya Rasulullah berkali-kali niku mengiyakan atau sunnah takririyah. Niku menetapkan hal-hal baru yang dibuat para sahabat. Dan ada hadis juga man sanna sunnatan hasanatan dan seterusnya itu. Nah, itu akhirnya Imam Syafi'i radhiyallahu anhu membagi bid'ah itu ada bid'ah hasanah, ada bid'ah sayyi'ah. Wa fi khabarin akhar lan iku tetep ing dalem hadis yang lain. Hadis liya. Man sapa wong ni ghasya lamun ambawur sapa man ummati man sapane wong ghasya lamun iku ambawur sapa man ummati ing umat ingsun fa alaihi mongko tetep ing atase man laknatullah utawi laknate Gusti Allah wal malaikati lan malaikat wan nasi lan manungsa ajmain sekabehane. Kila den dawuhake ya Rasulullah wahai Rasulullah wa ma ghasyu ummatika wa ma utawi apa iku ghasyu ambawure ummatika umatmu. Qolat amat panjenengan. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya petadia iku yen to agawe bid'ah sapa wong bid'atan kelawan bid'ah yahmilu kang kang ngancoroke sapa man kang nganjurake mendorong kang nganjurake sapa man annasa ing masyarakat muslim alaiha ing atase bid'ah. Jadi Rasulullah dawuh bahwa barang siapa kalau ada orang kok membuat tipuan, ambawur niku tipuan, membuat tipuan kepada umatku, maka dia akan mendapatkan laknat Allah, laknatnya malaikat dan laknatnya manusia semuanya. Para sahabat bertanya, maksudnya pripun ya Rasulullah ambawur atau menipu umatmu niku? Yaitu membuat bid'ah yang kemudian dengan bid'ah itu dia mendorong umat muslim untuk mengerjakannya. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi setuhane iku tetep kaduwe Allah azza wa jalla. Malakan sapa malaikat yunadi kang undang-undang sapa malakul yaumin ing dalem saben dina. Undang-undangnya rupane man utawi sapane wong khalafa lamun iku nulayani sapa wong sunnata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam tanal mongko ora ngenani hu ing man
apa syafa'atuhu syafaate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai begitu nggih. Jadi orang kok membuat bid'ah yang kemudian dilakukan, bid'ah yang sayyi'ah, kemudian orang lain terbujuk dengan itu, maka dia akan mendapatkan laknat Allah, laknatnya malaikat, dan laknatnya manusia semuanya. Dan dia yang mendapat laknat itu tadi. Dan bahkan Allah Subhanahu wa taala niku mempunyai malaikat yang tiap hari niku mengucapkan, barang siapa yang menyelisih sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka dia akan tidak mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Na'udzubillahi min dzalik. Wa misalul jani. Wa misalul jani utawi suwarahe wong kang gawe cacat alat dini ing atasi agama. Bi ibadah ima kelawan agawe bid'ah, bi ibda kelawan agawe bid'ah barang yukhalifu kang nulayani apa man nulayani as-sunnah ta ing sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin nisbati kelawan dibangsaake ilaman marang wong yudhibu kang dosa sapa man damban kelawan dosa temen bisaluman iku umpamane wong aso kang andurhakani sapa man al malika ing ratu bikol bidaulatihi ing dalem pusat kerajaan ratu binisbati kelawan den bangsaake ilaman marang wong kang khalafa nulayani sapa man amrohu ing perintah malik fi khidmati muayyanatin ing dalem lumadi panggawean kang ditentokake wadzalika utawi mengkono-mengkono man khalafahu iku qad yughfaru terkadang den ampuni sapa man. Fa amal qalbu daulah mongko anapun pusat kerajaan fala mongko ora den ngapura sapa man. Jadi orang membuat bid'ah dengan orang bermaksiat itu lain, intinya begitu. Kalau orang membuat maksiat itu seperti orang yang bersalah pada raja. Dia dihukum. Bisa dihukum, bisa tidak. Tetapi kalau orang membuat bid'ah itu seumpama orang yang makar pada raja. Apa yang dilakukan oleh raja untuk orang yang makar? Hukum pancung, mboten lho. Niku mirip ibaratnya ngeten. Apalagi kalau dia tahu nih, dia tahu. Berarti dia itu kan ubah syariat. Itu yang bahaya. Faqala ba'dul ulama. Faqala lan dawuh sapa ba'dul ulama setengahane ulama. Ma utawi barang takallama kang guneman fihi ing dalem ma sapa as-salafu wong ulama salaf fasukutu mongko iku utawi meneng anhu saking ma iku jafaun wangkot wa ma utawi barang anhu wa ma lan utawi barang sakata kang meneng sapa kang kendel sapa kang kendel anhu saking ma sapa as-salafu sapa salaf fal kalamu mongko utawi sukut anhu mongko iku utawi fal kalamu mongko utawi kalam fihi ing dalem ma iku takallufu ngangel awak wa qala ghairuhu lan dawuh sapa liyane ba'dul ulama nggih insyaallah kita lanjut minggu depan mulai wa qala ba'dul ulama ma takallama fihi. Malam hari ini mari kita akhiri dengan membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudhi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tuhsinihi ya rabbal alamin. Matur nuwun. Mohon maaf apabila ada khilaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.